Nuwun para pamirsa, pandhemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten laladan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Idi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling waosan cariyos cekak anggitanipun Tito Setyo Budi kanthi ira-iraan dudu salahe Begawan Wisrawa. Cariyos menika kapetik saking kalawarti panjebar semangat. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken. Sejatine ora ana sing kurang tumrap. Wisrawa sawijining pengusaha kelas menengah ing kutha Solo. Pabrik garmen ana 2 enggon kanthi karyawan cacah ewon. Omah jenggereng kaya kraton. Koleksine mobil pribadi pirang-pirang. Ya mung siji kekurangane wektu iki, ya kuwi ora duwe bojo. Ora kok jeneng Wadat ora. Wisrawa wektu iki ngancik umur 64 taun. Anake 3, sing 2 wadon wis digawa bojone dhewe-dhewe ing kutha liya. Kari siji siragil lanang lagi ngrampungake mastere ing Universitas Stanford Amerika. Wisrawa pilih duda sawise bojone kapundhut 5 taun kepungkur. Bapak enggal mundhut garwa maneh wae, ujare Wiwin anak mbarepe nalika tilik menyang Solo. Wisrawa mung gedhek, "Aku durung bisa nglalekake ibumu," ujare lirih. Siji wektu genti Santi, anake wadon nomer 2, uga nyaranke sing padha. "Bapak sansaya sepuh, kudu enggal ana sing dampingi. Ora-orane yen ibu ning kono bakal duka. Ibu wis pirsa yen bapak kuwi suami setia." Sepisan iki Wisrawa mlengeh amba. "Wah, tembungmu kuwi lho San, kok oleh gampang men golek bojo. Mbok anggep tuku klambi nyang pasar Klewer, kari nuding bayar terus dienggo. Bapak iki wis tuwa San, wis ora ana wong wadon sing gelemi." "Ya ora mungkin kok nganti ana wanita sing nulak bapak. Ora usah sing rondo, lah mbok sing prawan mahasiswi yen perlu mesti ora bakal nampik bapak." Unine Santi kedadak gawe dadane Wisrawa kumesar. Dheweke langsung kelingan prawan ayu manis aran Listya Ningrum, anak uragile koncone padha-padha pengusaha. Listya mangkono undang-undange sawijining mahasiswi kedokteran sing lagi ngerampungake QSI ing sawijining rumah sakit. Apa Wisrawa mambu ati karo Listya? Dudu kuwi masalahe. Ing batine Wisrawa kepingin jodhone siragil Toni karo Listya. Gajeke biyen nalika Bu Wisrawa isih sugeng nate uga rasan-rasan. "Pak, ketoke yen Listya putrane Pak Ridwan kae dadi mantune awake dhewe kok aku mathuk. Panjenengan mathuk apa ora?" Karo melengeh nyopot pipine saka lambe, Wisrawa wektu kuwi nyauri, "Yen aku mathuk-mathuk wae, ya mung Listyane lan Tonine mathuk apa ora?" "Ya mestine mathuk lah, sing siji ganteng, sijine ayu."
guneman kaya mangkono ora pisan ora pindho asring kelakon. Wektu semono Tony lagi lulus SMA lan banjur nerusake sekolah menyang Amerika, dening Listia lagi ngantik kelas 3 SMA. Keluarga Wisrawa lan keluarga Ridwan banget raket anggone nyambung tali pasduluran. Asring sanjan sinanjan yo mung wae kosok baline ing antarane Tony lan Listia keporo ora raget. Mung sepisan pindho bocah loro kuwi srawung, mung srawung lumrah awit kageret rumakete wong tuwane sakloron. Nganti Tony mangkat menyang Amerika lan muliye mung pendak ngarepake lebaran lan tahun baru. Nganti bojone wis tilar donya, Wisrawa isih tetep njaga pasdulurane karo keluargane Ridwan. Milih dina Sabtu utawa Minggu yen ora ana acara liya, Wisrawa asring sonjo menyang omahe Ridwan sak perlu main catur. Yen wong loro kuwi wis padha dene ngadep papan catur, kaya-kaya wis ora migatekake sak kiwa tengene. Nanging ora, Wisrawa tansah migatekake nalika Listia nyuguhake wedang lan camilan nyoba kanthi renyah. "Piye kursusmu basa Prancis, Mbak?" "Alhamdulillah, Om, lancar." Wisrawa gumuyu marem, ing batin pancen pantes didadekake mantu ayu, pinter, uga semanak sarta ngajeni wong tuwa. Ing sawijining dina nalika Wisrawa mara sanja ing dina Minggu sore, jebul kecelik Ridwan sak bojone lagi ana keperluan jagong ing luar kota. Wisrawa banjur arep langsung pamitan, nanging dipenggak dening Listia. "Pinarak rumiyin kemawon, Om. Paling boten dangu malih, Bapak lan Ibu rawuh ngendikane boten nyipeng kok." Sidane Wisrawa jagongan karo Listia, kojah ngalor ngidul bab sing umum-umum wae, pendidikan lan cita-citane bocah milenial saiki, bab hobi, kesehatan, luwih-luwih bab kesehatan. Awit Listia sekolah kedokteran, banjur Wisrawa takon bab gangguan kesehatan manula kaya sing dirasakake. Lan Listia bisa mangsuli kanthi teteh titis. "Om Wisra rak mboten kagungan gerah menapa-menapa to?" "Ya, yen disawang saka njaba ketoke sehat. Aku bubar cek laboratorium, hemoglobinku mung 10. Mula asring krasa kesel sawise sedina kantoran." "Menika normal, Om. Menawi ngangge rujukan kesehatan dunia pancen kedahipun hemoglobin ing antawis 13 ngantos 17. Nanging awit yuswa sampun ngancik 60 taun punika sampun kalebet normal, sampun sae, Om." Wisrawa mantuk-mantuk kalegan, sangsaya mbatek kepinginane ngepek mantu anake kancane kuwi. Ya mung wae kuwi mau arep nyenggol bab oleh darbe krentek njodhokake Listia lan anake lanang Tony. Lambene mengomingkem dirasa kurang tepak wektune, lan maneh Tony uga isih suwe baline. Diangkah sok wae yen ngarepake Tony mulih arep dirembuk mesisan karo Pak Ridwan lan Bu Ridwan golek dina sing apik. Sidane Wisrawa pamit mulih ngarepake magrib, ora nunggu tekane Pak lan Bu Ridwan, mulih kanthi gumolonging tekad arep njodhokake Listia lan anake lanang Tony. Jebul Tony bali menyang Indonesia 2 sasi luwih cepet katimbang sing dijanjikake marang bapake.
seminggu ana Jakarta saperlu jangkepi penelitiane ing babagan ekspor impor, banjur lagi mulih nyang Solo. Dongakne wae Pak, 6 sasi maneh studiku rampung. Pembimbingku nawani supaya aku lanjut S3 ing Stanford uga. Gosik-gosik aku njaluk sadurunge kowe mbacutake S3, becike kowe nikah dhisik. Rak kowe durung duwe pacar ning kono to? Pacar? Iya. Aku ora sempat pacaran, Pak. Nanging yen kanca cedhak pancen ana. Nah, apik kuwi, tegese kowe isih ana kalodhangan ngepek bojo wong Indonesia, utamane wong Jawa padha awake dhewe. Lah bapak apa wis kagungan pandangan sapa prawan ngendi? Ora ado-ado, putra putrine kancane bapak Pak Ridwan jenenge Listio. Ra isih kelingan to kowe? Tony kaya ngeling-eling, pancen ya ngeling-eling temenan, sirahe didangake. Bocah ayu sedelok maneh diwisuda dadi dokter. Tony mung meneng langsung kelingan Stella, adik kelase ing Stanford, lan kelingan uga pocapane kanthi geguyonan. Lah dalah Tony langsung eling kenya rambut blonde sing duweni darah Italia saka simbahe kuwi. Stella dudu pacare, durung ananging eseme kang pendak-pendak mekar dadekake Tony asring ngalamun. Esem kang kepenak nalika dilaras wayah mapan turu, luwe-luwe ngarepake mangsa bedinding ing bumi California. Piye, setuju to kowe? Tony ora wangsulan, muni iya ya ora, nanging ya ora nampik nalika sawijining sore diirit bapake tumuju omahe Pak Ridwan. Lan kelakon sapejagongan komplit Pak lan Bu Ridwan sarta anake wedok Listio wis rawa lungguh jejer karo Tony. Ancasing rembug ya mung ngenalake luwih raget ing antarane Tony lan Listio. Wis rawa bunga banget dene ing antarane Tony lan Listio dadi akrab. Tony katon ora ana beban, dene Listio ya katon sumringah. Ateges bocah loro kuwi ana kacocokan. Pak lan Bu Ridwan katon seneng dene wis rawa katon bunga, nadyan ora bungai. Sesasi candake sakwise Tony balik menyang Amerika, lagi ana pirembugan serius antarane Wisrawa lan mitrane Ridwan. Wisrawa nelakake kekarepane njodhokake Tony lan Listio. Ridwan tanggap lan ya wis bisa maca ing gelagat ing wektu-wektu sadurunge, malah nalika Bu Wisrawa isih sugeng lan asring sonjo. Nanging aku ora bisa ndisi kersa lho Dimas, gumantung bocahe. Mas Tony apa ya wis sreg, Listio dhewe apa ya bisa nampa, ujare pengusaha konstruksi kuwi. Ya mengko bocahku tak tarine. Wisrawa mantuk sarujuk, suwe ora ana wangsulan. Apese 3 dina Ridwan mesti say hello, kabar kinabaran. Lah kok iki ora dadekake Wisrawa bruwet lan giduh polahe dhewe. Ana rasa kesamaran, mengko gek lamarane ditolak lan Ridwan pekewuh oleh arep nyampekne menyang Wisrawa. Awal November nalika udan kapisan wiwit tumiba, sawise ketiga ngerak dawa, lagi ana ungup-ungup wangsulan saka Ridwan. Wektu kuwi Ridwan ngajak Wisrawa sapejagongan adu arep ijen padha ijen ing sawijining rumah makan mewah, dipilih papan spesialis sing ora keganggu wong akeh. Sawise rampung anggone mangan, lagi Ridwan mbukani rembug. Unine
Aja kaget ya Dimas, aku wis rembugan karo Listio. Dheweke ora sagu dadi siane Mas Tony, nanging yen dadi kanca uripe Om Wisrawa malah dheweke sanggup. Nadyan wis sepuh nanging wis ngerti watak lan kapribadene Om Wisrawa. Ngono alesane Wisrawa kaya arep semaput, tangane kenceng nyekeli lamben meja, nanging durung semaput. Wengine Wisrawa gedabikan ra bisa turu, molak-malik ya awake ya pikirane. Iki malah apa ganjaran grenenge ijen ing kamar tidur sing amba resik mewah sekelas hotel bintang 5 kuwi dirasakake Wisrawa kaya turu ing anjang-anjang pring sing atos lan landhep. Meneng-meneng dheweke ngetuni jeneng sing wis diwenehake dening bapake, Ki Wirya Pamedar Sabda dalang desa kelairan lengkehing Gunung Lawu. Embuh darbe karep apa menehi jeneng mangkono. Kamangka ing crita wayang sing uga sering ditonton, Begawan Wisrawa Mono pandhita sekti sing sabendere becik nanging bisa keblinger sawise kapilut karo kaendahane Dewi Sukesi, anake mitrane dhewe Prabu Sumali raja ing Alengka. Wisrawa, apa ya kowe bakal dadi pengkhianat tumrap anakmu dhewe? Ah, Tony, apuren bapakmu. Wisrawa langsung kelingan teks politik sing nate diwaca Richard Smith, Direktur Abraham Lincoln, Presiden Library muni, pengkhianatan mono mujudake esensi saka politikus sing sukses. Dene kasetyan pancen sawijining kualitas mulia, nanging ora bakal ndadekake kowe apa-apa. Ah, kuwi ra ing babagan politik. Iki dudu politik nanging kemanusiaan. Luwih tandes maneh antarane bapak lan anak. Apa ya bapak bakal khianati anake kaya Begawan Wisrawa lan anak kesayangane Prabu Danapati? Kuwi ra crita wayang to Mas Wis. Lan maneh yen nganti Dewi Sukesi gandrung-gandrung kapirangu marang Begawan Wisrawa sing wis tuwa nanging maksih gagah lan ganteng, kuwi genah dudu salahe Begawan Wisrawa. Mengkono ujare Hardiman, pengusaha bis koncone main bridge. Dadi ya wis ditampa wae, ayo to bocahe, gek dokter pisan iso ngrawat sampeyan ing dina tuwa besok. Lah terus Tony anakku piye? Rasa digagas. Sampeyan percaya yen Tony ing negarane wong bule kono ora duwe pacar? Mengko gek malah wis kumpul kebo. Trandal. Wisrawa gebes-gebes. Cutel.